mugi sedaya pemuda-pemudi Karang Taruna di satu waktu saged kita kemajuan wonten dusun kula kula. Mugi kawula putra Kalagarimba badhe atur pasugatan seni lan kreasi tari kairing Wiromo lan Panobrama lalagon mugi pitutur ing pangajap. Mugi-mugi dados tuntunan menggah menghibur dumateng pamirsa sedaya. Kados pundi lumampahing pasugatan kala sakanca sumangga kadherekaken sugeng amriksani ngantos paripurna. Oh,
Ya, tepuk tangannya mana untuk nomor undi 69. Sampai semaput, guys.